dibutuhke. Nggih, alhamdulillah. Nggih, nggo ganjel truk sampean yo dibutuhke. Dangkel po aku iki. Nggo ganjel truk niku. Sumben kapan-kapan. Penak nggih, ndageli kula Mas Ucek delok wae. Ngadeg. Aduh. Matur nuwun. Ngadeg. Nyuwun sewu. Niki pun ngadeg ya. Maksudku ning panggung sing dhuwur kene. Oh, ngaten to. Nggih. Oh, ngadeg karo lungguh kacek ra sepiro wae. Nun sewu menika bobotipun nate ditimbang Mas Ucek. Nggih nate. Pinten berat badane Mas? 2 on. Nggih. Kok kaya balita iki sebulan pisan timbangan. Nggih. Lajeng napa to kok nakoke bobot kula niku ajeng napa? Nggih mboten dadi upama apa kuwi menehi surjan apa-apa ngono kuwi ukurane semene bobot semene ngono. Lho nek karo kados ngaten to. Ana apa kados dosis ngen dokter. Dadi umur pira, bobot pira, iku cukupe dosis sementen iki ngoten. Ah nggih waten. Yen kula niku dosis nggih menurut kahanan yen kula niku. Nggih. Dosis nggih dewasa. Kula niku menungso fleksibel kok kula niku. Oh ngaten nggih. Nggih. Iso cilik. Amor cah cilik ya patut, amor wong tuwek ya patut, awor cah enom ya patut, awor wong edan ya patut. Fleksibel. Nek awor wong edan patut nduk dikira sampean ya gurune wong edan. Nggih lah kula pethuk enten Yogya le. Kepethuk wong edan nggih guyang-guyu kalih kula kaliyan. Masa? Nggih. Mriki wau kula nggih anu ketemu wong rapati cetha ngoten nggih. Ten dalan mriku wau nggih. Rapati cetha piye? Lah enten dalan mriku wau kan kula bingung to ajeng mriki. Nah, kula takok niku. Anu sing wayangan niku pundi nggih? Ora roh. Ora roh. Jawabane mung ora roh. Niku lho sing wayangan tak igit niku lho. Ora roh. Senten mau kula takok melih. Niku lho dusun manggung ora roh. Jenengan roh mboten? Ora roh. Oh wis teko kene nek tibake nek. Maksudnya piye, Mas? Maksudnya piye? Sik. Kula enten dalan mriku wau kan tanglet lokasine nggen wayangan niki. Kula kan takok wong. Nah niku nggen wayangan roh mboten. Ora roh ngono. Niku lho sing dalange Pak Sigit, jawabe ra roh ngoten. Niku lho dusun manggung ora roh ngono. Lah jenengan roh mboten? Ora roh. Oh ya wis teko kene. Lah kowe ngerti jenenge wonge roh ora kowe? Jenenge wong edan mau? Ora roh. Lah padha ae lah iki. Genah kowe ora. Ora roh kok mbok roh. Mbok roh Ora. Nggih, wancine gara-gara Mas Ucek. Nggih, gara-gara. Penjenengan itu memang unik Mas Ucek. Unikipun. Di antara komedian-komedian pelawak-pelawak niku sing paling mungil niku jenengan. Wah, dibutuhke apa wae nek ana ketoprak lakon Joko Kendil, sampean ya dibutuhke. Nggih, alhamdulillah. Nggih, nggo ganjel truk sampean ya dibutuhke. Dangkel po aku iki. Nggo ganjel truk niku. Sumben kapan-kapan tak dolan sowan teng Karangpandan mriku. Nggih, pinarak mengke. Mengke jenengan anu tenggen kula malah mboten purun mantuk. Lha sebabe? Oh ngesir bojoku. Wah. Lha bojomu aku ya wis ero, wis kenal bojomu. Napa nggih to? Weh, lah sok WA-WA-an karo aku Oh sing WA-an niku jenengan to? Heeh. Nggih matur nuwun le Pak Kit, matur nuwun. Lah ngapa e? Matur nuwun. Nah, ngedeng-ngedeng gawean kula malah. Kok ngene gawean? Lah jenengan ajeng anu bojo kula, mribe bojo kula to, kula malah seneng. Ora, kuwi goleki nomor teleponmu entuke ning nggon apa jenenge medsos ki bojomu ngono. Kula mboten ucek kula garwane. Oh ya wis, tak teruske WA-an nganti saiki. Nggih, mboten napa-napa, pas seduluran ta. Jenengan betahke nggih monggo. Aja kaya ngono. Mas iki butuhke kowe sebagai bintang tamu. Nah, nggih ngoten lho. Sok ning Rembang, Cak.
Siap. Mancing yo seger. Goblok kita tanggapan lho. Sing ajak tanggapan sapa? Tuas aku nggih siap. Tibake mancing. Lah kula malah dikira umpane sing mancing kok malah. Nek mau karo Mbak Sue saiki coba tak dhisiki karo Mbak Ika uget-uget. Oh ngaten. Nggih monggo. Mriki Mbak Eka. Sini sayang. Wah, jan bengi ora fokus. Wong telu ki lho awet mau kok gendreneng ae lho. Iya. Yo ngene iki wong wedok ki petuk ki ngene iki ya. Moga. Mbak Eka. Nggih, Pak Sigit. Sios S2 napa mboten kula? Anu niki istirahat riyen nang nembe setunggal pilek kok, nggih. Oh. Harus dilanjutkan kuliah S2. Nggih, pangestunipun Pak Sigit. Setelah S2 terus S3. Terus wis S3 tok kuwi wae. oh, ngono le kok Pak Sigit memberi motivasi tinggi-tingginya S1, S2, S3 ngono. Ngono ku lho awakmu kok. Lah ngopo? Nyanyi wae ngono. Lho wis kene kadung wis kebacut kok. Jare awakmu ke yo S piro ke? Es dung-dung. Tapi kowe sekolah SD. Niki lah S6 to. Kok S6 apa? S6 Wah es enem apa? sinten sumerep cilet sapi saged singsot niki. Apa? S6. Oh jarime S6 ngono iso. Apa mau? Sinten sumerep silit sapi saged singsot. singsot. Terus ngono. Mang nyawang Pak Sigit lho. Nah. Loh, aku kok nyawang Pak Iget e. Apa Pak Iget e kaya silit sapi? Tak kok nyawang awakmu lho. Kowe jan asline ngece, Pak, jenengan diroke silit sapi, Pak. Saged singsot. Kowe kuwi kok sing kaya singsot kuwi kok. Lho kula kan ngulahke jenengan kok. Lah ya tak Jenengan mang singsot. Apa wong loro padha ya, Pak? Nggih, jenengan silite sapi kula letonge ngoten lho. Nah, Lah Eka apane? aku apa? Niki to. Apa aku? Wis Ayo. sukete. Aku mau pangan. Ambek iya. Yo ora sing mangan iki Pak Igit. Aku nelek kaya aku ngono lho. Oh iya ya. Piye to iki? Tak kira wae pedet ya. Iki bae anu to bae telek to. Telek omongan suket. Lah ya telek masuk. Uler kambang, Mbak Eka. Ular kambang. Nggih. Ugi nganu nderek matur wau Pak Kadus ngersake apa kutut manggung. Lah Kok dalah. lagu sakral saking mriki. Oh, makasih. Riyen menika wonten sing kang babat alas dusun mriki Kiai Tanggung nggadahi perkutut putih menawi mungel menika mboten sadengah wayah ngeten. Tak sikit. Nggih, kula genenge kutut manggung. Kutut manggung Oh, ngeten. Tapi niki Niki uler kambang sik. Nggih Bar mengke niku kutut manggunge sanese mboten menapa ning niku gendenge panyunan terus- ngeten. Iya. Mengke Ya kutut manggung dirombong mengke bareng-bareng. kedah diaturke ngoten lho kutut manggungipun. Iki wajib. Masan aku wedi. Aku karo awakmu lho cendhek aku. Saking Sragen Gesi nggih Mbak Eka iki. Sukodono. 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 Oh. Dadi Suko iki seneng dono iki weweh. Dono menika. Dadi Mbak Eka uget-uget seneng dono weweh. seneng weh-weh. Heeh. Mulane ra iso gedhe. Diwehke terus kok. Nggih, mane ra iso gedhe. Sakniki nggih. Sesuk. Ya saiki. Sesuk ya niku ngacarane nggih teko sesuk, besok niku pun karnaval. Teko sesuk barang niki sik. Wah iya. Mau pun arak-arakan. Nggih. Nggih. Kirap-kirap. Karnaval. Kirap. Yo, coba kaya ngapa? Slendro songo. Sing kados biasane nika. Cengkok Condro Lukitan nggih saged. Neng neng nong nong. Son puji Sun papuji. Piye? dadya satriya Potong
cantik, ya tomboy, ya semuanya komplit lah. Napa nggih? Heeh. Mosok kula ayu. Ayu. Lah wedok lho. Mosok kula ayu. Ayu. Tak kampleng raiku. Hei. Raiku dhewe. Oh, iya, iya. Raiku. Kowe iki kok diloke ayu kok arep mbok kampleng raimu dadi elek kok. Oh biasane lho Mas, umume. Nek bintang tamu kaya Mbak Suye ngene iki genah cantik. Ini biasanya diarak karo Pak Panitia. Aku lho ngono-ngono sing siap sapa? Hansip koyo maling masan aku. Pak Hansip sing siap jemput aku. Jaga keamananmu Oh, supaya ora ngeten. digodho cah nom-nom. Nah, kowe kan cah cilik, Ngono ora ya. iso bela diri. Oh iya. Apa awakmu ki gedhe ngono lho. Oh iya ya. Lho padha cilike. Nendang ora tekan ngono kok. Piye nek nendang apa piye? Nek nendang piye? Sesama Piye piye? mana kecil kan. Alah. Padha cilik ah. Iya. Terus selentak. Lentak koyo Padake sapi. sapi. Terus ya wah kayak tamplek laler. Terus ya Mbak Ika. Ora nesu. Ora nesu. Ayo, tok kene ulere. Singa tirta. Singo nyaplok dasmu. Kok tekan Kaget pas aku. pas dembok ngono kok tekan tanganmu. Mbak? Tandake ya gur kuwi mesti. Ya iya. Minangkapa sayang tentrem atimu ora butuh mas godhong ayu godhong puji rahayu Uler kambang sing nembang Mbak Eka uget-uget ulere iso kaya nguget-uget ngono.